Anak dadak rika kiri-kiri kena apa ya Allah padahal tak kelura. Lurah kiri. Lang. Ih, seru banget siapa sih ngomong aku dewe? Wargane dia Ya ampun. ya cakep patire tarto kae. Warane ngomong kiri-kiri kena ya kae ngomong sing aduh. Kae tarto polae. Nyuwun melu-melu. Bu Lurah nggih. Pangapunten derek mangayu bagyo. Nggih. Nggih. Dan alhamdulillah dalu niki ditimbali Pak Iwan. Nggih. Iwan, mboten pales mboten. Iwan nggih. Nggih. Idaman wanita. Iya. Idaman Insan wanita. yang menawan mulane bukan cantik banget kayak panjenengan. Amin. Iki kita kan kembar. Nggih, napa? Kembar. Oh, kembar nggih. Kembar Alhamdulillah. sial. Namung oh. Kembar sial. Kembar sial. Maksudnya sing jal sinten? Ya nyong. Jenengan ora dadi kades khususnya. Ora iya, nyong maunya kepengin dadi bidan malah. Apa ya? Iya. Oke kene bidan. Endi sih? Lho ki sing tukang nyuntik ora terima sepisan nggih. Iya. Nyuntik kok seneng ketemuan